Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Sabrina Nur Faiza, NPM 28. Ing wekdal menika kula badhe nyekar tembang gambuh laras pelok padet 6. Sugeng midhangetaken. Titi larasipun. Cinem ciro lu cinemo ciro lu ciro lu monomo lu ciro. Cakepanipun Sekar gambuh ping catur kang cinatur polah kang kalantur tanpa tutur katulo katali kadaluwarsa katutuh kapatuh dadi awon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.